Kok digecek alah-alah. Mangga niki ditanjakne. Mas manten derek tangkep jenengan kepengin kagungan putra pinten? 4. Hah? 4 Mas. Mas genep ana loro dadi tim poli 6. Kuwi dalan bayi apa dalan menungso? 4. Kok 4 Mas mengikuti nggih napa mengikuti anu pemerintah mawon 2 anak cukup nggih to lanang wedok padha wae si penting nek lanang ya lanang tenan nek wedok ya wedok tenan ya to Mas aja kaya sampai aku wanita satu hu Apa? wanita satu hu Wanita satu hu nggih Iya. ora enek kowe nggon ngingeti nggon kene wae to Mas nggon kene iku wis tak buak Hah? wis tak Wow, buak setarimu ning Thailand kae. Nah, bener diragati Ya karo Allah. kami tua. Heeh, Karo sing kami- ragati kami tua Mas mula bengkoke kami tua entek kuwi gara-gara aku. Wah, rasa kaya